Kala-kala praira kelan yu, iki aku ngoseng tewel pedes, terus tak lawi lapis daging sapi campuran yu, rupa-rupa ana pokoke, ana balung, ana kothot, ana daging, ngonteng ae wong iki daging korban olahe wong, dadine ya campur, tak olah ae dadi siji. Nek tuku ya milih daging sing apik yu. Karena dagingku masake suwe, dadi kita masak sik yu. Iki mang wis tak irisi, terus tak olekno bumbu, ana bawang brambang, kemiri, ketumbar karenan polo, terus dikek uyah saithik bar ngono diulek sampai lembut yu. Masakan lapis daging ngene iki lho yu identik dengan wong duwe gawe. Pokoknya nek wong duwe gawe ku adune sini mesti lapis daging, nek ra ngono ya rendang. Nek wong nggonku rendang ku juarang yu rata-rata pokoke dagingnya ku dilapis ngene iki. Mergo rasane sing manis-manis gurih ku lho yu akeh wong desa sing cocok. Nah, iku mang lek ngulek bumbu wis lembut yu, dadi langsung ae diobrol dadi sijine wajan. Daging sing wis diirisi mang dikekne wajan, terus tambahi bumbu halus, kaldu bubuk, merica bubuk mbek dikek indok siji, terus diucel-ucel sampai rata ngene iki lho yu, sampai rata kabeh kolet bumbune sampai nresep. Lah nek wis kolet kabeh ngene iki langsung ae ditumpangno kompor, terus masak sampai setengah mateng. Aja lali dikei minyak goreng yo ben gak gosong ngisore. Ora perlu dikei banyu sik yo, soalnya iki metu banyune sik kaya ngene iki lho no. Bar ngono lebokno bumbu pelengkape, ana laos, godhong salam mbek godhong jeruk, gula abang karenan kecap manis. Lah terus diutek-utek sampai rata, lagi ditambahi banyu, terus dimasak eneh sampai dagingnya empuk yo. Dimasak proses pertama mang sing tanpa bumbu pelengkape mang, gawe matengno bumbu uleke yo yu, dimasak tanpa banyu sampai bumbune mang mateng, dagingnya setengah mateng, lagi dikei bumbu pelengkape. Nah iki segoku ya mateng pisan yu. Iki ya tak sambil nyekel tewele yu, soalnya daging masake kan suwi karo ngenteni dagingnya mateng, dadi yo masak sing liyane sik. Tewele kita oceki, terus tak irisi. Saiki ape tak oseng, dadi lek ngirisi cilik-cilik yu. Biasane nek tak jangan santen ngono kae yo ngirisku gedhem-gedhem. Nah iki cilik-cilik ae, dadi ben rata bumbu osenge ngono lho yu. Bar dirisi diumbas sik yu, terus digodhog kei minyak saithik ambek uyah. Wis iki digodhog sampai meduk yo yu, baru tinggal ngulek bumbune. Lombok bawang brambang tak ulek sik sampai lembut yu, karena iki judule oseng mercon, dadi ki mang lomboke tak kei waki setan campur lombok biasa ambek lombok abang. Dan nek wis lembut lagi diirisi tomate tak lebokno nguri dhewe soalé lunyu yu. Nek dilebokno ning ngarep kok diulek angel lembute, dadi ya dilembutno sik lomboke lagi tomate. Wis beres, tewele yo wis meduk, diangkat sik tewele terus ditirisno sisano sik yo yu. Sementara ki aku pengen goreng tempe sik, tumpangno wajane kei minyak terus goreng tempene. Saurunge ngoseng dadi tempene digoreng sik, wajane men gak rusak ngono lho yu. Tempe iki pelengkap, pokoknya masak apapun ki nek ora ana tempene kok ora genah ngono lho yu rasane. Memang tak goreng udo ae sampai coklat terus diangkat ngene iki yu. Wis lanjut karek ngoseng tewele, bumbu sing diulek mang digongso sampai ambune wangi yu, karena iki mang puwet dadi ngebres-ngebresno wong sak jero omah yu. Aja lali ditambahi gula karenan kaldu bubuk, terus diudek-udek neh ben rata bumbune, terus lebokno tewele sing digodhog mang wis medhuk.